Eyang Durna. Sadurunge aku neruske lehku ngajar. Aduh. Kowe blokose. Blok apa? Kok dadak dadi Kresna barang ki ngopo? Aku ora apa-apa kok. Blok. Aku diutus anak Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon ngepit. Ayo. Anu kon macane para Pandhawa, mula terus aku dadi sinuwun Prabu Ndrawati. Kok sing tok angkah patine Abimanyu. Mergo Abimanyu kuwi anak katresnaning Pandhawa. Nek Pandhawa mati, nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan mateni Pandhawa angel mijet wae nganti. Wis sakarepmu kang. Kowe tak wenangake ngajar Begawan Durna, aku tak nguyak kang waca. Ning kowe ndang nututi aku, iya Dimas yo. Kang leren Kang mandhep. Eyang. Menapa Kanjeng Eyang ingkang dados Prabu Ndrawati? Ge omong. Kowe iki ngantemi urung irang larane kok blas-blas. Inggih menapa mboten Eyang? Saestu. Panjenengan ingkang paring pangandikan nek Abimanyu sing nyolong pusaka Jawa Slimasada ngantos Kanjeng Rama Jodipati duka. Gendong Kang. Aku tak munggah dhewe. Ayo melu karo aku. Iya Dimas. Ora usah kuwatir. Nek bapak nesu aku sing tanggung jawab. Ayo Dimas, yo Kang. Lidok ujaring wong daplok. Kanjeng Rama wis tak emutake aja nganti melu-melu lan sago karo dawuhing Ratu Ngastina. Nyatane barang sesinglon Nalindring Ndrawati malah konangan anak-anak Pandhawa. Aduh, wong tuaku dipiloro kaya ngono. Monggo nek aku ngrebut mesti ora bakal iso kelakon ngrebut Sinuwun Ngastina. Kula nyuwun tanggung jawab sampeyan Sinuwun. Sritena ning pasewakan Paman Loso Jenar sampun wonten tigang dinten ngantos dumugi kelenggan samenika anggen kula ngutus kalihan Bapa Durna supados damel srana pejahing para Pandhawa sak boten-botenipun ringging para Pandhawa supados gampil dipun kerenah pejahipun. Namung kewala ngantos tigang dinten menika dereng wonten kabar kawusananipun. Menapa Bapa Durna kasembadan menapa boten anggenipun damel srana pejahing para Pandhawa. Paman Loso Jenar. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Tigang dinten menika wekdal ingkang sampun cekap kagem Kakang Penemban Durna anggenipun mejahi para Pandhawa. Menawi mekaten inggih kula saged mestani bilih para Pandhawa sampun sirna margalayu namung kewala Kakang Penemban Durna dereng dumugi wonten negari Ngastina. Mbok menawi mangke sekedhap malih tumunten Kakang Durna badhe sowan wonten negari Ngastina ngaturaken kuwandhanipun Pandhawa 5 cacahipun. Nuwun sewu. Sampeyan sampun ngantos ngenaki penggalipun Duryudana. Kanthi atur kados mekaten menika sampeyan ampun ming kadereng kepengin gawe jenak manahipun Duryudana. Kula mboten kepengin
Paman Haryo Sengkuni menika ngaturaken sewiji-wiji ingkang boten wonten kasunyatanipun. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaring mlajar-mlajar nengke Bambang Swatama mangkana pangudas maraning Diya sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun.